Senadyan wujud temo paksi agawe taline alus manis terus merhati menika ngaturaken wilujeng rawuh menika sagung para rawuh. inggih kagem sedaya kemawon ya Mas. Alhamdulillah menika tamunipun sampun kepan rawuh kanthi wilujeng paring donga pangestu pamuji katujuaken kalian Roro Ayu Mutia kalian Mas Dafa. Mugi dados keluarga ingkang satu bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sugeng lelenggahan kanthi sketsa Martika monggo. Kalajengaken Wasuwingken kula lana golek isi podang jenar Ibu bunga ingatiku nyanding bisa dadi tombo karang ya juragan. Pripun? Nek juragan ki ya nggo panutan karo kanca-kancane sing para-para makarya. Suwantene ya luar biasa. Terima kasih loh ya Mas, terima kasih. Ya nek cara sound system ki ceris. Iki kaya audio sound system sing luar biasa iki. Ya kaya audio sing dina iki ya. Luar biasa aku. Kerja bareng audionya? Pas audio. Pas Iki audio. operatornya Mas Adi toh? Bukan. Oh bukan. Mas Gendut. Gendut. Wah. Bagus, ganteng, gede dhuwur, gagah rongga-rongga. Sone ya ganteng marem. Oh, Iki sing buan. apik anu sone Mas itu suarane. Nek sing apik ki tetep operatore nek. Lah iya. Oh. Gane kok. Ya. Napa? Wah. Bolos. Ya bolos. Ya, dipun lajengaken ya Mas ya. Kalajengaken semonggo. Elsam musik campur sari monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggole ising kasayang mobang-mobang miter anggonku miteri ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyayang
pirsa minangkani pambudut panyuwun menika saking Bapak utawi Kakong Cipto. Ugi spesial katur nyugoto saking para rawuh ngaturaken wilujeng siang sugeng lelehar kados kecemartika sinambipun pikantuk tata langit ing garang soncan sumangga. Dipun resepi kirapikan terus mardikan ing manah kanthi raos bebas kemawon. Elsam musik sepeda Indonesia. Do